Raras. Asik kok. Syukur-syukur kapokmu kapan. Jangan Dadi lupa wong wedok kok diramaikan kawan. pecicilan. Yang king banyu kok kececeran. Rupane ayu jo didol eceran. Apa to? Mas Heri pentol gitu betul nggih? Pentolnya daging napa? Ini ada pertanyaan ini. Cilok, Mas. Nggih. Oh, cilok. Cilok nggih. Mboten isine mboten. Enak, Isine no. endog, napa mie, napa ayam suwir. Enek kabeh. Wah, enek kabeh. Keju. Bokso keju. Enek ya. Lah pentolnya sing keju apa? Pentol iso keju. Apa lagunya Mas Heri? Hari apa Heri? Heri. Eri, Heri. Kok gemeter kenapa? aku ndredeg ya. Oh, Nyapa? sudah